nandur pari, tuku lekok jeruk. Ganteng nek komburi, kok ngarep kaya munyuk. Manis mergo gingso siji, iso-iso dimaklumi. Tapi nek gingso lepitu, jujur aku ngempet guyu. Dalang ngombe kopi, malah ketiban ondo. Kukira Sumarni, ternyata Sumarno. Hei, dalang mlaku nyemplung kali, ojo gampang diapusi. Manuk nelek kena dalang, ngomong wedok jebolanang.